Shalom. Tepangaken kula Sumardiono saking GKJ Giri Kinasih Irimarto. Klasisipun klasis Wonogiri. Panci menika kula badhe ngandharaken renungan Sabdo Winedar. Sadar dinten Rebu Pahing tanggal 3 April 2020. Wonten ing mangsa Minggu Paskah kaping kalih. Waosan dinten menika kapethik saking Ester bab 9 ayat 1 dumugi gangsal. Kanthi jejer rumaket kalian Gusti. Iwadene waosan kitab suci ingkang dados pepemut dinten menika Esteripun kitab Ester bab 9 ayat sekawan. Ingkang mekaten. Ujer Sang Mordekai iku gedhe panguasane ana ing kedaton. Sarta misuwur warata ana ing sakgaing daerah. Amarga Sang Mordekai sansaya mundhak panguasane. Para sedulur kasihipun Gusti, pasrawungan ingkang celak kalian para panguwasa, pangarsa, pangageng panci saged maringaken kauntungan secara mirunggan. Samudayanipun kados-kados langkung gampil. Kedah dipun akeni bilih bangsa Yahudi ngalami kasil sukses ing Persia dipun ajeni dening bangsa-bangsa sanesipun, dening mengsah-mengsahipun, sedaya menika boten uwal saking kalengganipun Ester lan Mordekai ingkang rumaket kalian Sang Prabu Ahasiweros. Prabu ingkang raja ingkang misuwur. Awit keparengipun Sang Prabu derajatipun Ester lan Mordekai menika kaangkat. Ester kadadosaken prameswari. Pondene Mordekai dados panggedhenipun karajaan. Awit panguwasipun menika tentu kemawon tiang-tiang Yahudi gampil sanget ngadepi utawi ugi ngawonaken musuh-musuhipun. Ing babagan gesang karohanen, kita ugi kedah mapanaken diri kita menika langkung unggul tinimbang perkawis ingkang pinanggih. Kita kedah unggul saking rupi-rupi perkawis ing tantangan gesang menika. Bab ingkang wigati. Saumpami ing peperangan kita kados dene sniper utawi tukang tembak. Penembak jitu. Kita sang mapan wonten ing papan ingkang langkung inggil. Mila saged mirsani para mungsuh-mungsuh, ningali musuh-mungsuh lan saged ngawonaken musuh-musuh kala wau kanthi langkung cepet lan tepat. Kula panjenengan nalika rumaket kalian Gusti. Gusti Allah menika ingkang dados perangan ingkang utami ing gesang kula panjenengan. Kula panjenengan badhe langkung unggul. Lan nalikanipun wonten perkawis-perkawis ing gesang menika, kula panjenengan badhe saged ngadepi. Minangka conto kemawon Goliat nalika abenajeng kalian Daud. Daud kados pundi prawakanipun alit nang saged nyawonaken Goliat ingkang gedhe dhuwur langkung luwih sedayanipun. Awit Daud menika rumaket kalian Gusti. Mila Daud ngawonaken Goliat. Daud ingkang dipun beto asmanipun Gusti Allah. Lan rumaket kalian Gusti. Ing pagesangan kita ugi mekaten. Sumangga kita tansah rumaket kalian Gusti supados kulan panjenengan nampeni keunggulan. Rumaket kalian ing langkung agung pangosipun. Mboten namung para panggedhe ing jagat, nanging panggedhe ing jagat lan ing swarga. Sinten menika? Gusti Yesus. Sugeng nindakaken gesang rumaket kalian Sang Kristus, Sang Pangosing alam jembar. Gusti berkahi.